diganggu sing tunggu keris. Kedadian iki dialami dening kancane penulis, sebut wae jenenge Sugriwa. Rikala taun 1996, Sugriwa oleh warisan saka simbahe sing wis tilar donya. Warisan pusaka kuwi awujud keris eluk 7. Saking bingunge, Sugriwa dolan ning omahe penulis, takon babagan cara ngrumat pusaka lan pengin ngerti jenenge pusaka tinggalane simbahe. Kanggo nerangake kanthi lengkap babagan paduwungan, penulis nyaranake menawa pusaka kuwi ditakokake marang ahline wae. Sugriwa manut sarane penulis. Ing sawijining dina, Sugriwa tak terike ning daleme, sebut wae jenenge Mbah Nata, salah sawijining abdi dalem kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Sawise oleh saran lan jawaban saka Mbah Nata, Sugriwa banjur nindakake apa sing wis diwanti-wanti. Saben wulan pendak malem Selasa Kliwon utawa malem Jemuah Kliwon, Sugriwa nindakake ngrumat pusaka tinggalane mbahe. Pusaka kuwi dilengani nganggo lenga cendana. Sawise dilengani, banjur dibuntel nganggo mori putih, banjur diselehake ana ing lemari sisih dhuwur dhewe. Wong urip ing donya iki sing jenenge lali mesti wae ana. Apa maneh wong urip kuwi sing jenenge dhuwit, kadangkala duwe turahan, kadangkala uga malah kekurangan dhuwit. Nganti ing sawijining sasi, Sugriwa kentekan lenga cendana. Kamangka sasi kuwi malem Selasa Kliwon wis kliwat. Garek malem Jemuah Kliwon. Saking bingunge Sugriwa banjur SMS marang penulis. Sing intine penulis kon golekake lenga cendana bengi iki. Merga wanci kuwi wis jam 11 bengi. Saking bingunge Sugriwa SMS meneh marang penulis. Nek surasane arep nyoba oleh nglengani mandeg dhisik. Merga ya wis kewengen, uga ya pas ora duwe duwit kanggo tuku lengane. Sedina, 2 dina, seminggu, 2 minggu. Kahanan pendak bengi rikala Sugriwa turu tansah ayem-ayem wae. Ora tau ana apa-apa. Nganti Sugriwa ora percaya apa sing diomongake Mbah Nata wektu kepungkur. Ning penulis nyaranke marang Sugriwa, nek kuwi durung wancine diweruhi lan diganggu. Coba nek wis wancine. Nanging Sugriwa ya tetep wae ora percaya. Nganti 2 sasi ora dirawat kerise. Ing sawijining bengi, apa maneh pas ngepasi malem Jemuah Kliwon, ujug-ujug ndadekake Sugriwa percaya 100% marang omongane Mbah Nata. Bengi kuwi Sugriwa oleh turu hawane sajak beda karo biasane. Hawane panas, rasane pengen arep nesu wae. Pendak iso turu, ujug-ujug ana swara glothakan ana ing dhuwur lemari. Sugriwa gage tangi niliki papan swara mau. Wis ditiliki ora ana apa-apa.
Kerise ya isih wutuh. Sugriwa bali turu maneh. Turu mlumah ora kepenak. Turu miring ora kepenak. Apa maneh turu mengkurep ya ora kepenak. Arep turu jengking utawa ngadeg apa ya lumprah. Wah, rasane kok ora kepenak ya dina iki. Wis mlebu jemuah kliwon maneh. Grundelane Sugriwa karo nyawang kalender sing nempel tembok cedhak lawang. Wis jam 1 bengi, Ce. Grememengi meneh karo nyawang jam beker ana ing dhuwur meja. Mripat sing wis krasa abot, sing kudu dimeremake, ya tetep angel ora bisa dimerem-meremke. Swara detik jam beker gawe mirising swara bengi kuwi. Mripat ya tetep dimerem-meremke nganti sirahe ditutupi bantal barang, ya tetep ora bisa turu. Saking bingunge Sugriwa nyaut radio lan disetel rengeng-rengeng wayang kulit. Sugriwa bisa turu. Ananging turune kuwi ora bisa nganti esuk. Tangi gumregah ujug-ujug wektu kuwi merga saking kagete. Mripate Sugriwa melolo ngingetake panggonan lemari sing kanggo seleh kerise. Merga ing lemari katon wewujudan kaya kewan awujud ula gedhe sing cangkeme ula arep nyokot lan ngemplok sirahe Sugriwa. Sugriwa ora bisa apa-apa. Arep njerit, rasane gulune ana sing nekak. Bisane mung domblong kaya wong keweden. Awake kaku kabeh. Jantunge deg-degan banter banget. Ula sing tambah gedhe saya suwe cangkeme saya maju nyedhaki Sugriwa lan arep nyaplok sirahe Sugriwa. Awak kaku, mripat melolo, arep njerit ora bisa. Isane ana ing batin muni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bola bali. Akhire Sugriwa bisa uwal saka kamare. Nanging apes kanggo Sugriwa, merga sirahe benjut, dhengkule tatu, sikut lan tangane uga tatu. Merga saking kesusune awake natap barang-barang kang ana ing kono. Sikile nyandung kursi, sirahe natap tembok, tangane nyampluk barang sing ana ing omahe. Merga saking kesusune nganti ora sempat ngurupake lampu. Sugriwa bisa uwal saka kamar lan bisa metu saka omah. Banjur mlayu njaluk tulung ning omahe Kyai Mansur sing adohe kurang luwih 500 meter saka omahe Sugriwa. Ana apa? Kene mlebu kene dhisik. Tak jupukake wedang sik ya karo ambegane diatur ben ora krenggosan kaya ngono. Pitakone Kyai Mansur. Sinambi njupukake wedang putih. Wedang wis diombe. Banjur nyritakake babagan diwedeni awujud ula gedhe sing arep mangan Sugriwa. Bareng critane wis rampung, Kyai Mansur banjur ngendika, Kang Sugriwa, jenengan kuwi kleru gedhe. Nek oleh warisan pusaka saka wong tuwa kuwi, ya kudu dirumat. Ora mung Kang Sugriwa sawang wae pusaka kuwi. Nek mung disawang wae ya akhire kaya ngene iki.
Sing tunggu pusaka dadi ora mbiyantu Kang Sugriwa, nanging malah iso nyilakani. Wis, saiki meh wancine adzan subuh. Saiki ayo salat bareng aku ning masjid. Lan Kang Sugriwa kondur mulai ngrumat pusakane meneh. Wangsulane kyayine. Bubar subuhan, Sugriwa banjur bali ana omahe. Ana ing omahe rasane ora iso tentrem. Pikirane kerep nglambrang mbayangake sing ora-ora ngenani pusaka tinggalan. Bubar bedhug Sugriwa mara ing omahe penulis. Banjur nyritakake nek bengine bar diwedeni sing tunggu keris awujud ula gedhe banget sing arep ngemplok. Penulis ngrungokake critane mung guyu cekakaan. Pungkasing crita, pusaka eluk pitu sing jenenge Naga Siluman kuwi wis tau penulis rawat nganti kurang luwih 3 sasi. Nanging ora let suwe pusaka kuwi tak balekake maneh marang Sugriwa merga penulis ora ana wektu maneh kanggo ngrawat pusaka. Nganti ing sawijining wulan penulis nyempetake dolan ning omahe Sugriwa, nakokake babagan pusakane sing wis tau penulis rumat. Jebule pusaka Naga Siluman wis ora ning omahe Sugriwa maneh. Pusakane wis dirumat pakdene sing ana ing Cilacap. Merga pakdene uga seneng ngrumat lan duwe pusaka akeh.